Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Fitri. Kita pakai piring dulu. Coba. Fitri anak anjing. Oke guys. Kamu mandi dulu, baru sarapan. Kamu dulu. Oke, sekali iki hari Jumat iki suasananya mendung guys. Dek inginku lho, ya. Suasananya mendung ki. Isu-isu. Iki aku apa golek jajan guys, anakku lesu soalnya dek ini bocah ngono guys turu sore dadi niki wis lesu iki wis bar belanja ning pasar. Piye dek? Iki tumbas sate. Iya, tumbas sate guys, 20.000. Terus tumbas jajan ki dekne mau milih-milih guys, soalnya dekne lagi lesu. Nek mam sate mbak sego le, kamu kan kemarin gak mau. Andek mundur. Oh, andek mundur. Andek mundur. Tapi mandi dulu ya le. Nanti. Biar gak muntah. Itu taruh situ. Cuma mbak sego lagi. Pecah ini tinggal taruh ini jajan. Surat itu semangat sekolah ini jam piro? Ya Allah. Kayak jam 6 OSIS paling kayak gini. Jadi nanti ada. Oke sih. Jajanisien iki mau milih risol, anak martabak, anak dimsum. Guys, aneka jajanane masin. Lah iya sih. Asas, mini. Tak betul sih. Guys, nah, damam, tinggi. Satenya buka kah? Lah iya ki nggo mam sego jan iki resui. Ditambahin ini. Wedi ku nek muntah, mandi sik yo. Wis ki iki. Satene wis sama dimsum. Wis guys. Loh, demam. Dicampur di sini. Dicampur ya. Wis karekmu. Dicampur ini. Aja ndak enak dicampur kuwi. Enak. Kok aneh. Jero. Kuwi pengen ki guys. Tuh. Selamat menikmati, terima kasih. Sisuk mangan ini guys. Nak. Enak. Enggak tahu apa tidak. Enggak tahu. Jadi mamse nganu mandi sik sen. Itu enak lamboke. Masa? Claro berarti. Claro le. Claro ambil piring lagi. Enggak usah. Enggak apa-apa. Iki bapake. Claro anak berambang iki. Penjajal iki. Mantap. Tapi gini guys. Susu mangan. Ya ini kan udah terus ya. Katanya. Udah kaya. Campur ya. Itu mending apa nih? Dia punya krimis, guys. Aku yang gak masak guys. Ini gak masak. Ini gak masak. Aku mati ngono guys. Masak. Ini tuh sayur lodeh, pepes, kerongan, gorengan. Gak mancangannya aneh, panggangnya gue juga seneng guys. Gak cuma mie ayam, ini kan.
Mungkin lagi tampil rapat guys. Itu no. Jumatnya bareng tampil rapat ya. SD sampai sampai besok kan. SD saiki aku jam 09.00 guys Indonesianku. Terus SMP sesuk, SMA saiki. Lah mari ngono ini ditelepon ambek iku apa jenenge? Ambek mertua aku guys. Asline bojoku dikongkon njupukno rapet ning gone SMA. Tapi berhubung engko bojoku tak gak iso guys. Gitu rapet. Saiki dia lagi di pasar. Aku yo sing jupuk yo aku ning SMA aku mbiyen guys. Yo kuwi. Aku njupuk jam 8. Nek gone isin jam 09.00 nututi guys yo. Paling nek koyo ngene-ngene iki njupuk rapet kan sedulu ya guys. Gak suwi kok ceramah ngono ki palingan. Dadi niku aku ning SMA sik, mari ngono terus ning sekolahane anakku guys. Saya adik bojoku kan bareng. Yo. Nek mases ki gak iso. Iki njupuk saya dekne mergawe. Gawe suka. Terus mertua aku yo njupukno anake kuwi sing cilik. Padha kan nomor rapot iki. Padha kan SD mbek SMP. SMA padha. Nek SMP sesuk ngene naik aku sesuk guys. Nek biyen yo. Nai. Nggenmu emang dikongkon ayah. Jenenge mbok neneng iku kan gerakan ayah yo. Dan nek ayah merantau masa ora entuk yo guys yo dijipuk ibuke. Lah Mbak Pirna tak jipukno aku kok. Lah masa nek ayah merantau iku guys yo kok kon mulih. Lah mulih kayak biaya kan lek seumpama ayah iso yo njupuk ayah guys, tapi nek gak iso yo berarti wontuane ibuke ngono. Aku malah nganu malah njupuk ning SMA kok. Ayo le mandi dulu. Jadi aku gak masak guys, ribet nanti masak. Soalnya aku di sego, jadi masak kapan kok mbak sate ae. Kawan pikir kari, kalau tak tukoknya jangan. Ini jangan ini gak pada minta guys. Gantek. Ibunya nanam kan? Iya. Capek. Ini jam berapa dek? Jam 6. Jam 6 udah mandi. 6. Aku kan 6 karo apa siji. Iya wis mudeng iki guys. Sen ki nek hitung-hitungan ki nyentel. Dadi tambah-tambahan. Ya jadi Tapi nek jam ki mudeng. tuh jadi tambah-tambahan. Lah. Tambah-tambahan ah. Ra iso. Nah. Tambah-tambahan dulu aku 500. 5.000 tambah 50.000. Hah? 55.000. 55.000 ya kan. 1 tambah 100. 200 tambah 50. 50 ini berapa? 50. 150. Piro mang? Piro mang? 100 tambah 200 tambah 50. 250. 25 tambah 6. 31. 31 tambah 7. 39. 31 tambah 7 kok. 8. Lah iya kan. Lumayan guys, tapi nek dikongkon apa jenenge? Selain MTK ya wassalam. Jenenge bocah lanang ya guys tapi yo. Soalnya ngono. Iya, dekne iki ndek kae ngono. Iya sen. Nek dikongkon wassalam ya.
Duh, apa Al-Fatihah pura kok? Al-Fatihah hafal pura? Gak Hafal kok. perai. Duh, alhamdulillah. Yobil alamin ar-rahmanir-rahim maliki yaumiddin iya kana ujiya kana saya ini nasiratul siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim Ya yo hafal kok so. ya tambah-tambah nah. Mama wes. Ayo adus. Yo guys. Yes guys. Langkah. Ya tak delik kan ngebudu guys. Soalnya HP-nya yo HP. Aduh sen ya Allah kesen kena jaket ibu. Masya Allah. Nek emang gak mbek delok kono kok sen. Wis guys sampe tak delok ning jero sik. Nah sen. Delok kono sik. Delok mburi sik sen. Ki, kok nek ceblok nih. Delok ning kak mburi sing kuwi sing satene. Nek dienggo Mbak Naira. Yo nek dienggo Mbak Naira ngono. Aduh. Ki piye lah yo. Sebelahku ndi ki mang? Sebelahku ndi sen? Sendal. Walah, ya Allah diusili anak guys. Guys, aku apa ngadusi masin dhisik. Cukup sekian konten kita iki. Atene engko nek jebuk rapat tuh tak konten maneh guys. Persiapan jebuk rapat engko tak konten maneh iki soalnya konten tugas jajan tok. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa di komen, like, subscribe. Terima kasih sudah menonton. Dadah.